Matur nuwun. Mas Arif. Aku sini kejadian iki lho, Pak Lurah Purwokerto iki napa? Apa? Iki lho. Jangan korong iki seperti ngene. Cih, lagu wajib, Mas. Lagu wajib. Pripun? Iki sing suka dulu santai nggih. Pak mantan lurah semen. Oh. Nggih, Pak sinten? Pak. Oh, Pak Tri nggih, monggo Pak Tri. Wah. Anu, Pak dulu Mas. Pak dulu sama Mas. Oh, saya tidak Pak Camat nera budal ya dicopot dadi rakyat semen bingung. Nggih wilujeng dalu kanca para sesepuh bini sepuh mliginipun Pak Camat sak kepala desa sedis sewilayah Paron jan gayeng saestu dalu punika wis suran yang pertama di Teguhan. Nggih, pertama teng mriki nggih di Teguhan. Nggih. Kira-kira anak kan ya rugi lho. Ketoke nek ndelok regeng ngene ra dijadwal rutin ben sura ya rugi. Rugi. Pripun Pak Lurah nggih? Nggih. Terus iki lagune apa? Manut jenengan pun to. Keson karo sak kesane jenengan apa? Pripun? Jangan koro wis. Napa Pak Camat? Jambu alas. Mosok jambu alas. Lah. Mosok ya jambu alas. Sirku arek nyinom ngono jenenge. Kok awit sore kok hura-hura. Nggih, kan yo mirasa nggih, Pak. Kersane mirasa kula tak nyinom Pak Camat nggih. Pelak apa slendro? Slendro wae. Ya. Yen nak anu, selango disenggaki sing pas ya. Jadi disenggaki. Nula tolak ku tomo senimbar sing putri sanewati kayane mlumpah ping wong tanah Jawi jangan jangan semua menawi golalapan dengan pangapunten wong agung ing ngeksi